Mlaku mlaku ya karo Nadia. Bendino karo Nadia karo sing liyane. Nat, enek kasur diguang, Nat. Guys. Kayak loro lo ya. Guys, kasur diguang, guys. Cek api lo, guys. Cina nang Indo tak luroni, guys. Taiwan, guys. Kasur gua, guys. Kayak loro meneh, guys. Enggo namo cukup ngene iki, Nat. Tak cukup kabeh. Tak nggih susu. Nang omahe aku turune areng kloso. Lah iya ning kene kasur diguak lho, guys. Kayak guys, motor ning kene ikut pating gletak, guys. Awan bengi sok sore gur ngono guys ora ilang ning gone dhewe digawakne truk. Oke, sakmono kae guys. Nadia ilang. Guys. Ning Taiwan, ning Taiwan sampean. Ning Taiwan ki jian. Aman. Tinggal pilih, guys. Iki nek nang Indo ngono wis jian. Digawane truk iki, guys. Perlu dicontoh nih keamanan di Taiwan, guys. Di sini nih guys aku setiap hari bawa nenek duduk-duduk ada bunyi pemadam kebakaran. Mobil pemadam kebakaran. Di sini nih guys, aku setiap hari bawa nenek duduk. Bawa nenek jalan-jalan di sini nih guys.